Iki tulis sing kidungku kanggo sira Hapsari ning kalbu eseme kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu mung siji sesotyaku memanekku mung mas wong ayu lanyuwanku mekakang mas horeli marang janji setiamu kabeh kuwi mostra eling kalamun pupu sing tresno wis tak cukup lelekne sliramu nanging tak lali-lali kan bisa lali. Iki tulis sing kidungku kanggo sira Hapsari ning kalbu eseme kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu ucap janji ono lati
guyumu dina bareng batin tan bisa ngaleke yekti kang mas ora ono liyane. Kesempatan bulan ning wengi tansah anyekseni endah paras manis esem lan guyumu dina bareng batin tan bisa ngaleke yekti kang mas ora ono liyane. Kapan netramu nembus sing atiku agawe aku mung mikirne sliramu cahayane rembulan kalau klawane semu amung kang oh ning jero batin pengen tansah sesanding yo mung karo kang mas atiku mung kanggo kang mas senajan ake bebereng ke langit dalan katresnan iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kesempatan. Oh ning jero batin pengen tansah sesanding yo mung karo kang mas atiku mung kanggo kang mas senajan Ngaturaken pamanggihan kasugengan sarawuh Bapak Juru Pencatatan Kantor Urusan Agama iku pancen dalan supaya tresno iki Kecamatan Jepun Kabupaten Blora Mustika Bapak Supomo minangka wali badhe temanten putri Ahayu Sofia Agustina kasuwun nyamaptakaken pribadi saha kasuwun para saksi badhe temanten sekalian. Dene nggih setunggal saksi badhe temanten kakung, setunggal saksi badhe temanten putri. Kasuwun para saksi
badhe temanten kakung setunggal saksi badhe temanten putri kasuwun tumuju wonten ing sasana ijab saha kabul kinden kinarya syarat rukun tata cara ijab saha kabul. Pilih sedaya sampun miranti satata ing gati sawega ing diri murih rahayuning sedya lumadhening ijab saha kabul badhe temanten sekalian Abagus Budiono ingkang arsa jenatu krama dening Ahayu Sofia Agustina Atmojo Putri Bapa Supomo saha kang garwa Ibu Suciati ingkang arsa kapratitesaken Bapak Juru Pencatatan Kantor Urusan Agama Kecamatan Jepon Kabupaten Blora Mustika Purwomadya Temah Wusono kasumanggaken kanthi martika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin dumateng para alim para kiai ingkang tansah kula takzimaken, dumateng Bapak Naib selaku petugas saking KUA Kecamatan Jepon ingkang tansah kula hormati, soho dumateng panjenenganipun Ibu Sarmi selaku Sohibul Hajjah, Sohibul Bed, dalas sedaya keluarga ingkang tansah kula hormati ugi, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Soho dumateng calon pinanganten kekalih nyuwun inggih panjenenganipun Mas Budiono, soho Mbak Sofia Agustina ingkang berbahagia. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama-tama monggo sesarengan ngujukaken puji dalam syukur wonten ngerso dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi wa syukrulillah. Dene menapa wonten kesempatan enjang menjelang siang menika kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kula saha panjenengan sedaya saged sowan silaturahim, saged bermuajahah bertatap muka wonten ing dalemipun Ibu Sarmi kanthi boten menggalangan satunggal punapa-punapa. Kanthi makempal kula panjenengan sedaya wonten ing kesempatan enjang menjelang siang menika mugi tansah kacatet dening Allah Subhanahu wa taala kadadosaken amalan sholihan ingkang tansah dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad mugi katur dumateng baginda Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sedaya tenggo-tenggo mengka syafaat atawi pertolonganipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten ing kesempatan menika acara akdu nikah ing antawinipun Mas Bagus Budiono kelayan Mbak Sofia Agustina. Wondene acara ingkang pertama inggih menika pembukaan, kalajengaken ingkang angka kalih inggih menika pemeriksaan ulang saking calon pinanganten kekalih, kalajengaken ingkang angka 3 inggih menika khutbatun nikah ingkang mangke badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Penghulu ingkang enggal nyuwun inggih panjenenganipun Gus Bahrul. Wontene salajengipun nggih menika akdu nikah ingkang badhe dipun leksanakaken fa insyaallah panjenenganipun Bapak Naib selaku petugas saking KUA Kecamatan Jepon. Salajengipun nggih menika penutup skrip doa. Wangsul acara ingkang pertama nggih menika pembukaan. Monggo wonten ing kesempatan enjang menika pernikahan ing antawisipun Mas Bagus Budiono kelayan Mbak Sofia Agustina kita bikak sarengan kanthi suratul Fatihah.
biniyati sholihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Kalajengaken acara ingkang angka kalih inggih menika pemeriksaan berkas saking calon pinanganten kekalih dumateng panjenenganipun Bapak petugas saking Kawah Kecamatan Jepon wekdal sak cekapipun kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته المطاع بسلطانه المرهوب من عذابه وسطوته النافذ أمره في سمائه وأرضه الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وأعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه صلى الله عليه وسلم. إن الله تبارك اسمه وتعالت عظمته جعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا أوشج به الأرحام وألزم الأنام القائل وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. فأمر الله يجري على قضائه وقضاؤه يجري إلى قدره ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا الله ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد لا مؤخر لما قدم
ولا مقدم لما أخر ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولمشايخي ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Nuwun sewu dhumateng para rasedaya nggih, Bapak Ibu, langkung-langkung ingkang wonten teng wingking kula. Para rawuh, para ibu, ijab kabul badhe kula milai. Pramila sapunika kula suwun kendel rumiyin nggih. Nggih, kendel rumiyin sing nembe riwariwi kula nyuwun tulung binarak rumiyin. Ngoten, memberikan kesempatan kepada pengantin untuk bisa melaksanakan ijab kabul kanthi tenang. Mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi, ya Budiono Ibn Arjo, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawi juga ala ma amarallahu bihi min imsakim bima'ruf wa biqaulillahi ta'ala wa ashiruhna bil ma'ruf. Mas Budiono putra Bapak Rejo saya nikahkan dan atau saya wakilkan. Mas Budiono putra Bapak Rejo saya nikahkan dan atau saya kawinkan kekasih Anda, yaitu Dek Sofia Agustina putrinya Bapak Supomo dengan Anda, dengan wali nikah ayahnya sendiri yang telah mewakilkan kepada saya melalui surat taukil wali dengan permintaan mas kawin berupa uang senilai Rp582.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya dengan Sofia Agustina binti Supomo dengan mas kawin uang Rp582.000 dibayar tunai. Para saksi, para rawuh, para yai, sah napa boten? Matur suwun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sahabatina Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karimi wa adimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa liman ahabba ilaina wa min huquqi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra wa baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima bil khair warzuq lahuma naslan salihah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril asraril Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mbak Sofia, jenengan kula tangleti. Suami Anda, Mas Budi, jenengan suwun mau siga talib napa mboten? Masih kon maca siga talib napa mboten? Siga talib niku janji suami kepada istri yang isinya suami berjanji akan mempergauli, memperlakukan istri dengan ma'ruf menurut ajaran Islam. Monggo. Bersedia membaca siga talib untuk istri Anda napa mboten, Mas? Bersedia? Monggo nek bersedia diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini Rabu 25 Juni saya Budiono bin Rejo berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Sofia Agustina binti Supomo dengan baik menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan ikat taklik sebagai berikut. Apabila saya 1. meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2. tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. 3. menyakiti badan atau jasmani istri saya. 4. membiarkan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat kepada saya, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah nasional sosial. Blora 25 Juni 2025. Suami Budiono. Para rawuh, selajengipun inggih menika penyerahan mas kawin dan buku nikah secara simbolis untuk dokumentasi. Yuk. Dik, niki mas kawine kula paringake jenengan nggih. Tulung ditampi kangge blonjo menapa mawon kangge putane jenengan. Oke, Mas. Kula tampi kanthi ikhlas. Kula gunakan kangge blonjo napa mawon. Matur suwun. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, mekaten proses ijab kabul wonten kesempatan ijang punika alhamdulillah sampun rampung. Pramila sang punika para rawuh kula memaken wonten ngarsa panjenengan sedaya bilih milai detik ijang punika Mas Budi lan Dik Sofia sampun resmi menjadi pasutri, pasangan suami istri ingkang sah miturut agama lan hukum pemerintah Indonesia. Oleh karena itu, Mas Mbak, saking KUA Jepang memberikan buku nikah untuk Anda berdua sebagai bukti bilih nikah panjenengan kekalih
sampun terdaftar tercatat di instansi pemerintah yaitu KUA Kecamatan Jepon. Kulo sampaikan Mas Biak buku nikahnya langsung jadi. Sudah jadi sampun jenengan tampi. Nggih pesen saya sebelum disimpen mangke dicek kembali identitas panjenengan kekalih. Ugi identitas Bapak Wali. Nama, ejaan, tanggal lahir, nik alamat dicocokkan. Kalau memang nanti ada yang salah yang kurang silakan Mas Mbak. Buku nikahnya dibawa lagi ke KUA nanti dibetulkan. Ngoten nggih. Mas Budi Sigotali yang jenengan waca wau besok diwaca melih. Kersane jenengan luwih paham tentang hal-hal yang tidak boleh dilakukan seorang suami kepada istri. Ngoten nggih. Kemudian para rawuh niki kula umumaken bila Bapak Supomo selaku wali nikah Dik Sofia niku memang boten saged hadir di lokasi ijab saat ini keranten karena suatu hal. Ngoten. Oleh karena itu Bapak Supomo selaku wali nikah pasrah wali lumantar surat resmi saking KUA namanya surat ikrar berwakil wali menika wujudipun para rawuh para saksi. Dados dengan adanya surat taukil wali niki nggih Bapak wali nikah boten harus hadir di lokasi ijab pada hari H. Sudah diwakili oleh surat dan hukumnya sah dan resmi karena telah diatur oleh pemerintah. Pramila sang menika para rawuh nggih kula umumaken menawi wonten masalah-masalah atau kendala-kendala terkait wali nggih. Ampun ngantos waline niku diganti kanthi boten mawi aturan. Nggih, semua masalah yang terkait dengan pernikahan ada solusinya. Monggo mangke menawi Bapak Ibu ingkang badhe nikahke putrane menawi wonten kendala tentang wali silakan dikonsultasikan ke KUA. Insya Allah wonten solusinya dan resmi. Ngoten nggih. Kemudian para rawuh kula mumaken bilih sakmenika pemerintah Indonesia niku sampun mewajibkan nggih bagi calon pengantin untuk sedekah bibit pohon besar. Wujude bibit pohon buah-buahan. Nggih, tapi nggih ampun ngantos bibit buah ceplukan dikirim ning KUA mboten angsal nggih. Bibit wit sing gede-gede kaya pelem kelapa, jati, liya-liyane boleh. Ngoten nggih, itu berlaku seluruh Indonesia. 1 minggu yang lalu. Ngoten. Saged dipun pahami nggih para rawuh sedaya. Terima kasih. Para rawuh ingkang tansah kula hormati mekaten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berdua menunggu di sini, berharap hujan tak berhenti. Tetes demi tetes basahi jalanan kota ini. Dengan dirimu ku di sini, sederhana tapi berarti. Senyummu tetap melingkari, berduta tapi beri. Di antara senyumanmu dan hujan di hari itu, aku tak tahu mana yang lebih indah. Di antara senyumanmu dan hujan di hari itu, aku tak tahu mana yang lebih indah. Dumateng saking pangomyong biasa sama dari ibu kami dalam saking gula dan berhubung iki berdua kebahagiaan ibu saking popo semua adalah ibu Suciati. Kalau ngaturakan sugeng rawuh, sugeng enjang, sugeng legah, sugeng penyerakan timardu martikan yang penggalih.
ning ati tansah eling ring sliramu doang ayu ra eling dina lan wektu ning ati tansah ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan ning ati tansah gadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti copi semoyo wae aku tresno karo kowe tegane hatimu saya gawe lara bulan prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen turun nyandeng sliramu ukuraning tresno dudu bondo nanging alumiting asmara Sidarakan setunggal tebangan kalian Jevita Musik kagem miyak sekening sasana ingkang ejang punika sedaya para tamu undangan kagem miwah putri ingkang boten saged kula sebat asma terus setunggal boko nyawiji kalau ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah sugeng minerakan timar dumardukaning penggalih mugi makarya sedherek saking assalam audio tali kita usaha matur sebasmon saking Mas Mul nggih semprene nggonku ngenteni janji prasetyaning ati tansah eling mring sliramu dong ayu ra eling dina lan wektu tansah ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan ning ati tansah gadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti copi semoyo wae aku tresno karo kowe tegane hatimu saya gawe lara iku ra prayoga ora bakal mundur aku ora bakal maju yen kurang nyandeng sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara ukuraning tresno atutu bondo nanging lumiting asmara setunggal tebangan kagem ya seperti suasana ing wekdal ijang menika kala sampun kalaksanan dengan saking Jevita Musik dumateng saking Bapak Pranata Acara saking Bapak Wahab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu
mugi tansah kajiwa kasarira mring jiwangga panjenengan sedaya lan lumaradin sagung dumadi kalilanana kula gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben kewalaca sekeca imbal wacana mring kadang mitra kadyan kepareng kula hamerwaka lampahing tata cara wisudan Apalakrama kanthi linambaran sinukartaning panembrana saginge pakurmatan katur sesepuh pinisepuh miwah haji sepuh ingkang hanggung mastuki dhateng reh pepoyane kautaman ingkang tuhu pinundi saha ingkang kinabekten para alim para ulama para kiai ingkang tansah mastuti kalam ilahi minangka panuntun kiblat panembah dumateng Gusti ingkang Maha Suci siang pantaraning ratri ingkang tuhu luhuring budi sangyaning pangemban-pangembating praja satriyaning negari mandhaping para pamong desa Semampir Kecamatan Jepon Kabupaten Blora Mustika pinangka pandam-pandum ingkang kula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan kadang besang dalasan pangombyong temanten putri ingkang lenggah pidalem wonten ing desa Brumbung ingkang tudat kinurmatan mastuti dawuh pamengku gati kula Wahab Wibisana makarya sesarengan sanggaryas pengantin ayu ingkang dipun pandegani Ibu Ida Teguh ingkang sinaraya hambuka wiwaraning suka wengange wicara dwaraning kondo minangka jejering pambiwara kinen ngaturaken tata cara ingkang sampun rinakit dening kula wangsa minggahipun para pujangga ingkang dalam dukewala kaneraken ing kalenggahan pahargyan prasaja wisudan Apalakrama nggih anggenyo Ibu Sarni sakula wangsa hangayi darmaning werda hangrakit sekar cempaka mulya mahargya siwi awi Maha Suta Ahayu Abagus Budiana ingkang jatuh krama dening Ahayu Sofia Agustina Atmojo putri Bapa Supana saha kang garwa Ibu Sujiati kanthi niripesa sumindhe dumateng Gusti Kang Maha Kawasa saha nyuwun tambahing pangestu mring sagung para rawuh ingkang pepak sinarja mugi lampahing tata cara purwa madya temah wusana tan manggih arwiti sangya adi lenggah ingkang tuhu suka jroning manah wondene reroncening tata cara ingkang sampun nerakit dening kula wangsa tinarbuka kanthi tanggap wara lung tanampining risang pinanganten putri ingkang kasumanggaken kawisuda purna dene tanggap wara kagelar budaya daup temanten ingkang kapratitisaken sanggaryas pengantin ayu nggih ingkang dipun sesepuhi dening Ibu Ida Teguh kalajengaken tata cara krobongan jangkep adat widi-widana ingkang lumampah kinarya jangkep ing tata cara adat sungkem pangabektene risang pinanganten dumateng tiyang sepuh catur purna sungkem pangabekten tumuli poto keprabun sinegegen ya poto risang pinanganten nedya kakirapaken tumuju mring sasana Lukar Busana netepi kirap sepisan ingkang winastan kirap Kanalindran sampurnanipun kirap Kanalindran sagung para tamu kalipur dening para kadang Jevita nyampur sari ringkes ngiras pantes ngedapi daharan ingkang sampun kasemaptaken jangkeping gelaring budaya mahasing risang pinanganten ingkang angka kalih ingkang winastan kirap kasatriyan wondene pratandha purnaning pahargyan kalamunta risang pinanganten sampun kajengkaraken saking sasana rinengga tumuju wonten pangurahan Jawi kinen ngontapaken sagung para rawuh jawat asta nyuwun tambahing pangestu panjenengan sedaya sangya para tamu ingkang tuhu winengku ing suka rahayu aturune ngolampeng tata cara ing kalenggahan ingkang dipun pandegani sanggaryas pengantin ayu Ibu Ida Teguh sinengguyung para kadang studio 15 syuting production Angga Foto Studio Jevita Nyampur Sari Ringkes Assalam Audio Agung panyuwun pamengku gati mugi panjenengan sedaya
kersa hangestreni ngantos ponane pahargyan prasaja ing Kalenggahan. Sengya para tamu, bakaten tata cara ingkang sampun rinempaka arsa lumati tanggap wara lung tanampining sekar cempaka mulya saslengge sang pinanganten putri wondene wonten ing Kalenggahan kadang pisan mboten kuwawi mawan pangandikan wonten ngarsa panjenengan sedaya pramila hamiji sulih wicara kinen hambabar gati nune nggih bapa aran wondene ingkang tinanggenahan nampi babaring gati saking kadang pisan minangka talanging basa jundakane ngatur pamengku gati Ibu Sarni nune nggih Simbah Mudin pramila katur dumateng boporan kaampingi kadang besan sekalian saha Simbah Mudin kaampingi pamengku gati sekalian murih rahayuning sedya kasuwun jengkar saking sasana Palenggahan tumuju wonten ing ngajeng dekorasi kinen imbal wacana.